ora kaya Noyon Toko to. Piye to, Mas? Lagune apa wae iso diikuti to? Kandhane yo. Terus suarane rancak gamelane krasa banget. Rasa gamelane iki jumbo karo karemenane Piyai Jati Srono. Nggih, margane nek Didik, Mas. Cebor nek Didik, Didik ra nabuh. Iya, iya. Dipun caosi ingkang pripun, Mas? Sragenan? Kamu nanya? Aku kurni rok nih kamu. Pering kuning mawon ya, Mas. Sing cocok karo suasana. Karena masih lama dangdute nanti. Iya. Sing nyalami ngono kok. Ya ampun. Sip. Kudu enek sing nyalami. Thank you.
durung. Ngawur. Kok abang-abang mau ki es doger kok. Prengkuning.